tanging sasmi popo bendoro kulo den aih popo gusti kulo menopo sababipun ndoro kulo neng kados watu ning kados banyu den piye mo wis kono tandangono tuli sugaring lalu mangsa wah jineman mari kangen panusuling magut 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 yuta balik konco sak rombongan ngerti klebating sambuk aku mung mucuki diteruske karo diajeng woro sulami nah itu bet pancen piyai siji kuwi mundak umur saya mundak enom saya pecah pamore saya sing wewek nah iya bejane sing kakung ngurup-ngurupke le diopeni wong lanang. Ya, tak titani pesinden kanggri lantip kok ngerti yang sasmito kakek ne orang nembang kang gareng sing mari kangen lagi mucu uye kok diteruske dan jangan nyuka-uka wang wedok ki seneng neruske ya. Iya supaya dadi tembang ini diteruske ya no mesti no kuwi no iya dasar sing nyuwara antal ora kesusu temembel kuwi kesusu selek apa di kaya barang colongan iya nembang janggri semengko ganggu nyang swara ning bola-balik oleh tak titeni swara ki bisane lancar oleh nggo nyuwara nek ora keganggu alam pikirane iki yang suara iso henting ning kosok baline arepa dikodratake suarane iki dasare apik nek batin keganggu iki wah seret mula gandeng awake dhewe ndek wajiban nyenengke wong ya awake dhewe kudu seneng luwih dhisik marga nek awake dhewe iki ora seneng dhisik muka bisa nyenengke wong liya. Ini penting kuwi. Mula nek arek mangkat ki nang omah ya kudu lunjak-lunjak sik. Dadi ben ketok seneng ngono lho. Iya. Mula sekabeh wong nyambut gawe ki hawa omah aja digawa, ngono.
ana ing kalanganing kabudayan iki kudu sing sumeh, sing semrambah. Mbok arep saka omah iki pentungan kaya ngapa nek wis tekan nggon kalangan iki kudu mesem guyu. Marga awake dhewe iki petetang saupamane disawang dening wong akeh, nek nganti awake dhewe iki merengut le nyawang melu susah. Terus tundone melu mikir, lho sebab apa kok gareng kok merengut. Nah. Kuwi terus merebawani sing padha mirsani ya melu merengut. Melu tingtrim matine. Ya mesti mlaku ki anggrek arep mangkat ngene iki karo wong omah iki wis mbokmu kowe aja nggodho aku mbokmu. Aku arep gareng. Galo dipaido tanggamu rek ngalah. Gugu coro arek. Remang sane. Wong karo tanggamu tuwa tanggamu kok ngarani coro. Apa enggak ya kanca kok kae kok. Nah, percaya ya karepmu ora percaya ya wis arek ya. Senengane kok ngurusi gurem cecekel. Ayo. Bola-bali isine ngalasi kabeh padha bantu ndoro kok. Coba deloken. Bareng ndoro susah ki, wah, kewan-kewan padha njerum. Biswa tata jamu melu ngreksa karo ndoro aja nganti ana sing goro-godo. Manuk-manuk ya wis ora ana sing ngoceh marga kaperbawan dening susahe Ndara Janaka. Ya engko ngoceh wayahan kok remangsamu iki. Heh, adate nek ning tengah ngalas ngene iki manuk iting ceruwet, manuk cohong, manuk engkok, manuk kutut, drekuku iki caruk dadi siji. Urung manuk prenjak. Enak. Manuk pirang-pirang kok kalah karo manuk gareng. Manukku wah ngayir ae lho manukmu iki. Pokoke roh ra tau nyanggon aku kok lho. Piye to nek aku dolan kowe ora nek ngomah kok. Wah, mbak cilik ngono kok ling ngayir ora umum. Nek aku ki nek manuk ora gede-gede kok ling ndak kok kan pakan kok. Manuk iki cilik wae waton suara cemengkling iki wis seneng aku. Manuk gede ora muni ya tiwas ngingoni. Ayo. Nek ya kudu iso milahke di antara manuk karo garuda iki kudu iso misahke. Bedane apa lho? Beda nek manuk iki cilik, garuda iki gedhe ya. Ya ora garuda iki ya manuk diomongi ya. Ilmu permanukan iki takono aku. Nek gareng kakek niki gelongang manuk kuwi. Mergo cilik. Eh iya, pancen wis meneng ngomong kuwi aja nyambung kuwi digaweke luwangan kok ya manut tae. Bakok ngomongi meneng wae. Nek ndek Petruk iki garuda wong. Gedhe. Apa kowe roh lho. Ora ado piye to ning tanem mas tok kurungi kranji ae. Kae bekisar iki la iya kuwi golongan garuda wong gedhe. Nek ndekmu ora mesti nek ndekku ku ya. Sok-sok manuk, sok-sok garuda. Oh, alah lah. Wah, wis pangan luwak. Wis beda nek pangan luwak. Ya iki ndoro tak caosi mari kangen ora kersa. Ngene ya. Iki mumpung ana tengah ngalas, aku njero kelingan. Padha ngelingake marang bebrayan kabeh aja panti-panti ngrusak marang ngisen-ngisen ning alas marga kudu weling. Kang gareng karo Bagong yen alas ki dudu tinggalane mbahmu, ya. Dudu ndeke bapakmu. Nanging alas sak isine kuwi titipane kabeh anak putu, mula direksa supaya Yuwana aja nganti padha ngrusak seni-seni alas. Luwe-luwe yen nganti gampang negori wit sing tanpa gelem nanduri maneh. Kuwi bakal bisa nuwuhake kerusakaning lemah kang ana ing alas. Yen nganti rusak nyang diparane, banyu nglumpuk dadi banjir. Nah, kuwi. Mula kang mangkono aku wajib
ngilingake marang Brayan kabeh. Ayo padha rumeksa marang lestarine ngalas iki. Wah iya. Iki ning lagune lho. Wah, apa iya? Iya. Lagune apa? Judule Titipane Anak Putu. Lho. Larase pelek patete barang. Barange sapa? Ya barange pelek kuwi no. Eh, bocah kok omong kok ndrewili kaya banyu. Barange patet kuwi. Iya. Ya coba tak rungokke, Truk. Coba nyuwun tulung ben dibarani dhisik. Kula nyuwun ingkang bawa piyayi Kakung. Pirang-pirang nggon kok putri terus saiki sing Kakung genti tampil ke muka. Iya. Aku njaluk suarane. Wira Suwara. Kari milih sapa? Mas Sunar. Mas Muji, Mas Parno, coba aku njaluk suarane Nyai Bayi Suparni, wong Kakung kok, lanang to kuwi, lanang, lah kok mencep, ya kena ae to mencep, monggo Mas Parno, ya, tintingane gendere, monggo. Kita hamong atas peleng. Iki balane apa, Truk? Kowe tau krungu dandang gula Semarangan? Tau. Tau krungu dandang gula nganten anyar? Tau. Tahu krungu dandang gula turu lare? Tahu. Iki dandang gula titipan. Wah, anyar. Made in noto dinding rantan 100. Wah, iya. Iki sing gawe Mas Mujiono godhek. Waduh. Kae tukang golek rebu wae ora gawe iki tak kandhani. Nyuwa kalimput marang turun nira bejane sing di anak lanang ya. Wah, bregas suarane ya apik, guru kadang-kadang mlebu. Tak pateni minggu kerep wae. Angan nyambung sejarah. Belas yang beda ya Mbah Keri. Iya. Kuwi dadi wong lanang kepen. Ban Kang satu ngupakara dimene bace yang dindi sekalian terus. Sing putri juru rawat. Ngerawat? Ya, ngerawat sing lanang napa. Oh. Akhira mamarti kautaman mamre bisa. Balungan, yuh.
payo padanin dano. Yang tembang ning mengku karep ngemutake marang Gebrayan Agung. Bawane aku wong tuwa ngger, suarane mau ora pati cetha. Kebarung seruning balungan karo gamelan liyane. Mbok coba saiki vokal tok tanpa instrumen. Waduh, kakekne kemajuan. Ngerti vokal. Iya mung iso ngadani ora ngerti tegese aku iki. Pokal iki beda karo vokal. Iya, sak karep mulih mung ngarani. Jabi, nyuwun tulung swanten tok tanpa gongso. Tak tak tung tak teketung tung gong. Kemari palo cinawi ketara aja. Iku nusantara bumi. Iya banget penerimaku ngger. Kuwi esuk tak dadekake mandor alas.
Oh, metro ewe seneng kok dadak. Aku ki nyambut gawe nek ditunggonku ki malah kisruh kok mo. Wis, aku ki ora gayuh apa-apa. Terima metro watone sempulur ajek wis matur nuwun. Ya kanthi dalan olehku metro iki muga-muga entuk kanca sing akeh mula ora jeneng aneh. Yen aku iki wong sing dregil kulino tulus satlusuk nyang endi-endi kepengin srawung nyang para kanca kabeh. Wah iya. Kuwi lumrah mung nembang kaya ngono beda are tembangku. Biar nembang apa? Aku arep ngrumpaka lelakonmu. Lho. Lelakone gareng ning apa? Wis engko ra ngerti disurasa dening tembang iki. Gareng iki sing wedok dhisik tak murak-marik uripe ta. Apa ya jaman rung dipek gareng wis lah wis karo peceren wangi peceren tak kandhani. Walah le mbok aja kowe mbuka watiku. Pancen tak rumangsane ora iki nggo pepeling kok. Jenenge cinta iki ya wis ngono kuwi. Ora metung biyen wong iki saka apa ning sing penting iki iso nglakoni sing dadi karepmu. Sakwise iso nglakoni iso dandani iki aku melu seneng. Oh iya, matur nuwun le, kowe cek ngapik-apik lelakonku. Wah, ya ora kaya-kaya wae, kepengin banget aku ya dandani karo wong-wong sing padha rusak imane. Muga-muga pinaringane ling karo Gusti sing gawe urip. Pancen bener kok ling ngelingi Mbak Yumu biyen ki wah wis uripe iki wis nandang lara lopo sing ora ilok. Ning bareng tak kukup ki luwung iso tak dandani. Ora aku arep takon jane bojone gare ki biyen ki wong apa to kok olehmu banget-banget limu banget ki. Lho. Bojone Gareng ki dhisik tak cah panggilan to kuwi. Oh ngono ta. Piye ta? Bojone Gareng ki dhisik tak cah panggilan. Gareng ki manggil ngono lho. Ya. Bareng roh bocah iki Gareng malah nangis. Walah nduk, cahayu wayu kok kowe iki kemuran iki kepiye? Alah truk ya wis bejaku kok le. Ning bareng wis entuk aku wis kena tak dandani wis urip mentale saiki wis ngerti dalan sing bener. Tegese Gusti wis mbuka lawang tobat, bojomu wis gelem mertobat, wis saiki wis apik. Mula karo kowe ya le, wanti-wanti nek dolan nang nggonku aja gampang kowe nuwuhake lelakon sing ora apik engko ndak bojoku umrek. Nah. Iki kaya banyu umrek. Mula bareng aku ngerti lelakone bojomu terus tuwuh tembang sing tak anggit iki. Tembange apa? Dandan dandan. Lho. Judule dandan dandan. Sak durunge muni kabeh saiki swara tok sik ben cetha perlune Gareng ben eling lelakon iki. Wah, iya le. Engko tak tukune nutmu kuwi le nggo pengeling-elingku le. Iya. Larase pelek patete nenem. Neno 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 nen. Monggo diabani dhewe saut-sautan kakung putri. Jabi tekan ngendi oleh do ngapalke. Monggo. Ji lo lu. Ana apa ni mas lakon nangis kurang priye enggak prasojo yen nangis ilang manise aku ra tau nyendu aku sama ayo dek tandan-tandan sitik tembangin ning mengku karep. Wah iya pancen tak jak dandan-dandan kok limbak yu mungkin ditenan wis tak elengke kok wis lelakon si kepungkur tak hapus wis tak busek saiki lembaran anyar dandan-dandan. Lah iya gue mau
Lek wedok yang ngrumangsani kok aja nganti keliru. Aku ya wis tak antepi yo le. Waton kok tak dandani anggere ora kumat ngono wae sakae. Bisane ora kumat ya dicukupi kebutuhane. Ayo witekno. Kayane mung sak gareng ya kudu ngerti bojoku. Watone nrimo mesti tentrem. Arep kaya oken ora nrimo ya ngangah-angah ngono. Sing penting ki nrimo kuwi. Aja pengen nrimo ora diblonjo barang ya kowe ora oh nek diblonjo tetep oleh. Ayo diteruske kaya ngapa? Iki dandan-dandan iramane dangdut. Oh, dangdut. Ya iya. Dados. Mindak sing ora bener sing dilakoni Mbak Yemun dhisik iki mbok menawa wae masalahe sebab saka ekonomi iki bisa wae. Sebab saka frustasi bisa wae. Lho nek panjenengan sebab saka kuwi ya iso didandani ning sing tak kuwatirke nek kuwi dienggo panggautan la kuwi aku rada ora pati cocok. Arepa kuwi marga saka ekonomi, amarga saka frustasi ya wis wae ora kena marga kuwi barang sing ora apik dikutuk karo pangeran, mula wajib diendheke. Kudu eling dalan sing bener, no. Mula saiki wis anak-anak iki ya wis mapan mbakmu kuwi. Iya. Tujune cek njonde anak. Apa mau ra piye? Iya. Mula ya ana kene iki. Batine wong kulina maca pawarta kaya ning kene iki. Dadi nek nglakon apa-apa ki awake dhewe bisa nyumurupi. Mula ora aneh yen banjur ana wara-wara supaya koran mlebu desa ki ora aneh.
perlu kanggo ngundhakake marang kabeh pengertening para kadang sing ana dusun madusun. Iya, pancen maca ki penting. Bapakmu ki tuwek-tuwek tangi turu sarapaku kurang 5. Lho. Kuwi sarapan pertama ki kurang kuwi aku. Mula ya aneh ada apa pendidikan di cendek ini nak kulit nama co kuih mudah pengalaman ini iki yana kok gong tembangi apa koran melebun desa aduh koran melebun desa iya yo dimilang ke kaya ngapa nih koran melebun desa ini kaya ngapa monggo kula nyuwun tulung lelagon koran melebun desa saut-sautan kakung putri ning supaya adil ya kaya mau meneh sak durungi bareng karo gamelan suara disik ya ngono nek suara disik wis rampung terus lagi kabarung suaraning pradonga coba kaya ngapa koran mlebu desa monggo mas diabani dhewe kono mas koran mlebu desa terus kuwi bukane saka ayo ibu sinden karo kanca wira suara dados sumengko layang kabar wis teko ya diwaca apa kabar apa sajake nyenengake ala kita wetan kulon padha bangun bapakne iki wae nggone wis martika cetak ta orang mlebu desa wis alah ndoro kosek to ngurung karo gamelan kok gamelane rumune kok alah ndoro kingko kok kaya kesusu ki selak apa alah ndoro wis jam 3 mau wiwit ya wis wengi butuhe tak wulung kaset rampung to bocah iki hitungan kaset monggo dados koran mlebu desa. Disambung pangkur Semarangan. Terus sing mangkurke mid in Boyolali. Aduh, bagus. Yo. Nano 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 nano. Oke. Monggo iki sing bangsa lokoh. Yes. Anakku siji iki pancen cah pradah kok. Tenan. Apa-apa diganyang iya. Mulai sing lanang nganti kuru. Tanggur karo wong lokoh. Ayo, Bu. Nyiwangi karo Om, Bu.
Dados. Mingkar mingkuring angkara. Awas, ngati-ati iki nggon gawat. Ayo, nyuwun karo Gusti Allah. Yo, dikir sik ben kuat. Hati-hati. Awas. Yo. Lon, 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 lon. Ayo, Nduk, dikuat-kuatke. Ayo, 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 ayo. Ayo, nyuwun kuat Gusti. Nyuwun kuat Gusti. Ayo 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 kurang sithik kurang sithik ayo ayo alhamdulillah wis lahir wilujeng kaya wong bayan bagonge yo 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 mengkari kurang ari-arine oh ala kere kere apa kuwi? Nembang nang hari-hari kuwi. No. Ya, Mbah Dukun tuntas ke sisan. Mereka jelut cah kok senengane kok gawe kejutan swara kena wis mapan wis dienggak-enggokke ya gelem ae tenan apa-apa kang wis mapan iki dienggak-enggok ya manut ayo iya wah wah semringah kula suwun ingkang nyambet kadang kula ingkang saking kurung ceper. Nah, senada tapi tak sama. Lho ngono. Senada tapi tak sama. Ayo, Mbon, jaban. Ayo. Yo yo, bakule gethuk maju yo. Yo. Kula nyuwun langgam ngimpi. Yo. No na no. No no swara mas saka kurung mutiara kependem iya dibuka eneng kene iya iya iya
anake kok padha karo sing bonang. Asas pemerataan kok. Ha, padha karo sing rebab. Gedhuwuren ta. Mangga. Semangat. Ya, alah. Mun ya arep muntah cengel iki Bagong iki. No nano. Cilik rek. Oh, cilik ta. Ora gede-gede ta wetu mau. Ya ngono ya ini. Matur nuwun paringipun Yayi Dewi Tantinah nyambet kalian swantenipun anak kula Suyatmi saking Boyolali kala wau. Dadake nek ora aku ora ngendika. Wis. Nih tak tembangke tak tarungne Mbak Yune karo adine. Wis lah iki. Kowe arep narungke sapa? Narungke sing gurung komanane wektu. Meet in Sragen. Mbak Sumi ini kalau Mbak Sunyah ini kakang adi ya. Iya. Ini rata tarung ke ndak senden aja. Iya. Ayo. Pangkur jenggleng sautan Mbak. Ayo. Sin Mbak Yuni sih, Pak Adi ini sih. Yo, jambune apa isine? Wah. Jam pitu mangkat se ora kuwi gong kuwi. Iki wis kuna kuwi. Sambung liyane. Awas balungane polno lek munutuk wis. Sak sempale tangane lek nutuk wis. Ben dijoli karo Om Tong. Iya. Mangga. Mangga. Nyus. Tamam.
Sik, aku tak pipis. Nyanti mau? Ora kuat, aku wong jantung. Jada yo jalo, Mbak. Nana nana nana. Nana. Ya, ya. Mretan kembo. Kembengane apa? Nuduk ke anggringan ini kita monjo karo Linggawa. Nah iya. Wah! Yo! Duh. Wah, Bagong. Wah, duh. Layak sawan jamu terus. Mau nyelake suntik iki tibake arep dienggo jenggleng ngene iki to. Wis, jenggleng iki anggere adine ngene iki kurup. Wih urung jambu nek. Apa? Wih urung bakyu nek. Ganti sing sepuh. Ya. Mangga. Nano. Jeleng Mbak Yune ya aja banget-banget togong iki. Ora apa-apa iki nambahi spirit. Ya yo yo. Ayo yo yo eh. Ayo. Ayo yo yo eh. Ya. Ganti adine Mbak Yu Lerense. Ganti ad iki ngapa iki gitu. Dijunjung maka Mbak Su nyahni neno neno yakti sepi asa boleh. Waduh, gregele kuwi aku. Wah, gregele kuwi aku. Alah, iki ngapa to nek iki garing nek gregeter kok terus kabeh diurak-arik. Men tak suwek-suwek sang tak suwek-suwek wis ben wis mropok aku wis yo kowe ayo kapokmu kapan tak suwek-suwek wis ayo oh garang iki mropok malah nyuwek-nyuwek ben tak uwek-uwek wis apa ben ayo kowe kapokmu kapan kowe salahe gawe gregel kok nganyelke. Apa mak deg-deg-deg-deg-deg ngono lho pikirku. Yo. Sapa samo Balungan Ji Ro Sapa
saiki mau nggon ngesuk-suk ora krungu kebarung jenglengan kok. Saiki suara tok nggon ngesuk-suk karo mepet-mepet. Ayo. Jiro lu. Jangan ngesuk-ngesuk. Jangan mepet-mepet. Lah lah le. Muni mepet ngati nduwer ya. Tak suwek wis atuh. Wong wis suwek aja disuweke bagare iki. Ha, yo nah yo. Entake yo. Wis rampung urung le. Wis rampung. Nek kakekne kungkum, kungkum apa? Genah kebis. Wong lemu ya ngono kuwi. Salah itu ampet. Aku kerasa kok wis entek. Monggo, Pak. Ditelaske, Mbak. Sik tok gong terus tok jujuk kowe. Mangga. Munyak kenyu. Tak kira munyak munyu. Konyak ganyu kok. Oh alah walu yo ndang mati yo kowe. Mula layak kalau lek memangkat meruput. Ayo. Saya jangan makan di gajah. Anggo makan gajah. Mangga. Kakang Semar kula jane ana sing tuwa apa ora ing atase ngerti bendarane susah kok malah kaya wong edan ditabui ora bisa mbendhingake pikir malah gawe kisruh yen wis ora seneng melu aku padha lunga aku ora gondeli. Bendarane susah kok malah kaya ngono karepe dhewe. Nah, sing marahi Bagong. Ndoro ki wong alus dijenglengi kaya ngono. Ora lejar malah duka. Aku ngono ora melu apa-apa. Ayo reng sahur. Yo, sahur. Aduh. Sahur. Mula sok ben iki diati-ati. Alah, ben dinesoni ya wis kulino. Kaya ora ngerti watake. Nesui melumrah. Nyet ndoro tak titah yang ngerarap tanggal 6 nesoni ngono ya. Semelang jalu iundaan. Orang saking kowe. Ndoro ki bongso halus kok malah tak jenglengi kaya ngono ki kepiye. Ong. Nyat langan tengkalang nyilang aklar pandamu ngejar. Pinondar kekoneng surem sorot tetahan padang kasor lan pacaring purna menggegono. Nalika sampun nadyanto sampun wudar nggih nyusung kawa sang binagus parandine dereng kasdu paring dawuh dhateng Repatpana kawan. Ing manggil laju tindaking sang apegik. Tangerti sang kantaraning bilai.
cumlorot saking pulau goreng wit wonten sardula sak daren teji dimethokaken lampahing Sang Binagus. Sikara kang pala tumingal gong Saksono mangsa ya mentang kendewa ong ya raciteng kang tahono kum wes lepas amundul mupal mulat sawatara enggon kunyanggung ana plagara ing wit ngenteni kamurahaning pangeran mbok menawa yen kasembadan kang dadi dami-damane bojoku wangune Gusti midhanget penangisku katitik ana satriya kang lumaksana mapan ana tengahe ngalas. Raden, moro mandekolan sopo jeneng mungaku, Gus. Petro, kula ana macan bisa tata jalmu. Wah, itu pen. Elok menono macan iso omong ya, Gong. Macan sirkus kok iki. Danging sasmi